syukur. Asane kene kebok. Asane kene kebok. Kebok. Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Ngene. Lakone gaenen. Nah. Ya. Kita impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ora apa-apa wong kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken ki. Nguyah. Bayah Pak. Nyang apa ta? Mosok ya loro timene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kok- lanang ki anu le, ala tur menang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingku to Le, ndanget ya lah. Ndingku piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Lho Mas. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? teketno pisan Kris Mas Nggih. aku. Pra Mas aku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Mas aku. Dadi kan blanga ngenten. Nggih. Tapi Ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Lah akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Damel pempes ya. Ampun, damel pepes. Empun beto, Mbak. Empun. Oh, pun ditambah. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana mboten ayo Bu Tini. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ulatke siji blenger kok. Lho, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. betodok nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Rasaku kok. Lah terus jerane layune ngoten. Aku tak anjok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan wau. ya oleh. Sinawang datan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong Mas. Suarane, Bu. Pripun Mas? Iki ayu-ayu dek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action Pak. Wong tresna kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi mau gandrung sing ndi. Siji ngono Kok lho. sampean urung didekne, sampean dekne kan Oh, Mas. sampean Dekno to kuwi wong lanang. Walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono leh ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora apa. Lah kok malah dinyanek-nyaneke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipipi ngono lho. pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipiti-piti ya.
Ora apa-apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mau demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plin-plan Oh, Kris. oh, Karo sing wong lanang iki sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu to the point. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol. Bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo. Piye? Piye Mas Piye? Piye sampean? Mas Po? Malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gurung ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu ngono. Sampeyan ngarani aku ombo. Goleki ra temu-temu ngono ta karo mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Aku. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing diencoki laler iki sandal rumahmu apa Lah kaya? yo. Oh, lho, duh. Apa ana mencemplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngendi? Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Ha terus. Nano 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 nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong lemu aleman. Krisnia iki lemu alem Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, mlaku. Sakitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betong anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep endi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen imbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek temple Ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki lho. Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku nek arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, Ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang balesen lek wani. Sik Mbak, Ndang balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meneh nggih? Agak Jadi tangane ngobong jenengan. kaya. Yo, Anggen ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iku. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe madu krono, tak kira madu krono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. netra. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Oh, tuh. Niki nggih rai. Ora nek nripate to.
Lah kuwi rai tenan yen iki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge rai lok. Lah nggih rai lok. Ya Mbak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora teko ya. Wah. Lho to ya ya. Malah beker. Lho dhek mbayangke lek mesem lho. Nek mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino kaya. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang Abang, aku bang, bangga. ganti madhep rene. Bu lagi sedilut ya wis. Aku kan yo pengen. Ika kok yo epeh to. Ika kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Dan niku sawi lho Mas. Aku lho selak pengen. Dilut. sabar Ayo. aku tak ngayahi kene sik Aku lho piye lah. Aku lho selak pengen piye? yo kowe Aku piye lah selak pengen. Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya Masaku. yen mati aku wis kurung Heeh. angger tresna kumba topo Cek. Gah aku, kowe ki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar Oh, kan anyar lho. nggih Tanggane tanggamu ta kowe iki? pripun to iki kok tanggane tanggamu engke leres Lah iya berarti kowe ndek tangga berarti. gadah Lho lah iya tanggane tanggamu bener. lah nggih Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? nggih Lho lah iya ngono kok ora ngaku ki piye ta rumah saku. piye to Lek iki joget ki munyer sing wedok. Toh. Ngono lho. oh Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. lah niki kan bolak-walike jaman Oh. zamane dan genti sing munyer sing lanang aja sing wedok terus sing munyer Oh sing lanang ya melu munyer. melu munyer ngimbangi Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser. Terus kekean iki gangsing. Gune sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? gangsing ya gangsing Kekean. gangsingan Lek kekean apa Mas? kekian ki ngono kuwi anu wong Kekean ki wong pokok sing- berbabaran Kekean Ini- pokok sing titik kalah ngono maksudnya. oh nggih kekean nih ente kekean Kuwi mekeh-mekeh Lah berbabar. piye? Jajal lek mau mekekeh piye jajal? lah niki pun mekekeh kok Ora ngono lho. mumpun iki Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. maka buka celuk napa buka Siarno, cek Sampe Siarno. siane, Mas. Enggak itu tublak tutak ben disiarne Mas Uncep. iya lutak tulak Siarno lagune ninggal katresnan. oh lah kon nyarke lagune to Iya nurut kowe kan siaran apik. Rada Oh, maju. lah sae jenengan siaran Siaran TikTok siaran YouTube Jelas kaya. Kowe yo iya ngono ya. Ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding ki ya. Dadak rono. putih Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le. Golek nggon sing penak le. Nah, nggih pun penake siarne sing apik ya. Bapak Ibu Sik penonton mau celuki kabeh, Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. oh nggih bapak-bapak Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kuwi Ayo. aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? mbah Pak aku ra roh Lah kok bapak-bapak? lah terus pripun lho Lah terus sakarepmu, yo. sugeng dalu Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. kok ngenten malah Nesu. Nesu. mboten mosok nesu Loh, sabar ya pisan. Undang tuwek lho. para tamu Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone, Le.
para penonton. Lho malah penonton dicukuluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene yogane kedek-idek-idekno. Piye to Ki? Ya. Sing leres pripun? Sing leres pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Trayo. Anu Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jatah ini kan barang wis tak entekne tak ngitu wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe engko arep rencana tak wehi lulang wedhus ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho ora. Oke. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Luar biasa kompak tenan Lah mbaknya ditanggap. grup jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek nika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus ngono. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten awak, nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi kan. Sampeyan sing niki. cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi sak ora-orane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Oke, sing warga cedhek. wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan Oh. dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake aku. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Cakra budaya. Niken rawuh sampe Nggih. aja nyatru kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayine halus. Heeh, Putri dadi Kediri ya. iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kuwalik, truk momot tebu. Aku Nggih, anggere leres. momongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Lha kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Popokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling
tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, Amin. semakin berkembang. Amin. Terus Amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh Ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau bethuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi, pundi. Uncek roh bang, uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo- Anu Bapak, ini nikannya sakit mata Bapak. Oh, ngata. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo Nyawang sinen-sinen jelas, Heeh. nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? anu Oh. nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak Lah mbok ya di mana tuyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh, Tahu. jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur coranune megur nggih Melenyek, melenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas nggih nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus iki jan Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho? Lho. Sing pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, Mas. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Agus. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan iki Gus, 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ae ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken ki. Ora ketok, ora Sesuk ketok. anu ya le kowe wedakono ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane Tak iki enek cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya renek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ya, ora Anu ketok. nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken. Direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Bali Mbek budene ra tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. ta. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Loh. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rada teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampun nami ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter.
Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sawang. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengane ketoke meri iki jolan apa pripun lho? Rumahku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumahku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken iki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu niken iki to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ra melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek pecat? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Beda. Lah, Neng, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean Nah. kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong iki kaya. Ibaratnya memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Ah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, gocekno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Oh, Celi, weh. gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mung kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lah, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa-apa kabeh. ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kok ya. Rumahku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa ki muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Kang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok ana sing ambruk. Niken ki modele Wah, asal ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kali muncek to ayah utawa papa. Malah kon ran kula ideke mengke. Serasa ditek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah comomi ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu aku ya rong kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujune. Anu arep wudu apa piye, Mas? Tak biacok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel lho ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Kaya keran kok e. Kerane diuter. Lah iki iki motive. Iki motif. Iki
iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas dhek. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan bo- siluman to, Pak. Siluman kelelawar dhek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawer. Aku kira buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku selak. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya udang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mas aku kok Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambuté ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langane. Blangkone gaenen. Nah. Ya. Kita impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah koclok lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocakno. Lek gocakno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ini iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya, Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretku tak kira lek Biar lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Oh, tau mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Hemanipun. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Ben maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal hidun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Pundi? Lho kuwi lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mau anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak, nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus
jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap, nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho, kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang aku piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku kowe niken sawang seneng lho, niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah, disawang kok ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe atine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Mbak, aja. Wes ning kono ae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya. San engkang anggarama. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. ngejokes lho, Pak. Lah niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya, tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. Wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene. dipoto. Ya kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Wes kowe tak foto. Lah, Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Fotonen kan. Hei, dari rumah saku. Kayak bingung mungkin status bingung. Ya Allah. Gusti. Ini malah kayak film Monkey King lho. seneng ya. Rumah saku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumah saku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono kan halus kan. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ah. Kula malah Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo? Napa? Aku mau isuk. Heeh. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah saku. Ya karo tung dlang halus lho kaya karonse. Nah, tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek. Tung dlang, danding tung melenyek debok. Tung dlang tak ndanding, tung keplenyek telek. Aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sang ganteng ora umum. Ya terus kudangan cara iki. Ayo, Ken, terus Ken.
Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Adik Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dek. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe lek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak niken kok malah kemekelen nang. Jebul kang masuka Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Budal sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku Pak. gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Mak aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbuh ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu le ra Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho, kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok jenenge bojone dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh, Le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek sumuk bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken. Alam. Iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu
blangkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu nduk tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu lho bukaan. WA-mu lho bukaan. WA no. WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Chat HP. chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dichat karo Pak Eko, dichat, Oh. dichat wajahmu, dichat. Ben sambung. Wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Joget ana Cak Bagus. Mas papujanku jejantang hatiku sambungku mongten cedalu ngrobit dasarmu kalauan garamanmu Kang Mas Kang merah titis saking murih lestarine hati piratine tanan ingkang rumpit yang Bayang ono, bayang kok kaya ngopo. Ramoe atiku iki yen panjenengan bocah telu iki Popo tanan sida hati setelan tika apa Upama karo niken cah telu dikanthi, kowe apa ya gemati. Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake niken upamane. Umpamane. Nggih. Sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo niken apa karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo niken ora gati. Ora. Lah nyang apa? Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupeni anak telu ya. aku ya. Minda boya yen masih urip lan nandika Ya. Jaran lair putri terus bisa nyuwara
kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah boyo. Tuh. Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki bar limbukan ya jek anune. Pengramit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapke kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah linggo. Ya Allah. Ya Allah. Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki nang mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa padha ra peneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine iki. Apa-apa kok. Ya Allah, kae nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra peneran. Ngomong ra peneran, ngadeg ra peneran. Ketoke uripku iki ra peneran tenan ya. Aku bersyukur. Bener ra Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh wae wis lungguh ya. Mas aku iki mau tembangin sambung Wanci Dalu. Cobi Cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bed penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Narto Sabdo. Pak Nardi. Ngersakne ana. Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, Warudoyong. Manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Warudoyong doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saikine kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking Ude Jaya tresno tekane mati, Papa. Ude Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lho, Mbok. Sing bener tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mok terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono ae. Tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oke, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane rasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih, diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya. LDR langgeng dayaning Rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rasa. Masane Mbah Marijan ya rasa.
Ya ndak. Mereka Pak Nardi, buntutan penjan. Langgeng. biasa. Wah, tembangi Jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi uni. Tasakuran dalu menika muga dadi tombo karena sing ndongake piantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka
Sing nganggo dalem Pak Nardi ngersake Warudaya. Ngaten. Ugi wau kesupen kula. Apa? Saking ponakane Pak Nardi, Nggih. Mas Deni napa sinten wau. Nggih. Iki ngersakaken mangke gala-gala kalih priyayi daman. Oh ngaten. Oke, nggih. Putrane Mbah Joyo. Oh ngaten. Tapi tembangno Warudoyong ya. Waru doyong, doyong ning pinggir kali. Ayu moblong. Wis parikan tok to kuwi. Saikine tambah gedhi. Ngetan bali ngulon iki tenan apa guyon. Waru doyong ning pinggir kalen. Intan karo Ayu deno deblok saikine kok tambah lalen nandur pari neng tengah sawah mugi panarti berkah barokah waru doyong mangklung ulon ayu deno deblok tinggal jagong keloni uwong ngetan bali ngulon temu wong edan dijak kelon bae kowe gerakan doyong neng pinggir kali ayo deno deblok saikine ana nganti mangan roti ante siji mugi panarti lancar rezeki amin waru doyong pinggir kalen ayo deno deblong saikine kok tambah lalen tuku piring rupane abang kesel miring yo ngadang-ngadang. Warudaya ku pengen tembang parikan kok ya. Nggih, kados kijing miring niku. Aku nek bayangke iki kesel miring terus apa kuwi? Ngadang-ngadang. Tembange pundutanipun kanca-kanca parkir Cahayu. Napa niku? Cukup nganggo tembang ya kuwi langgam sabar. Oh, sabar niku langgam to sakniki. Langgam, langgam Mas iku ilang. Sampeyan Iya. gak ngerti to? Oh, ya cakra budaya. Iya. Apa-apa iso, sing ra iso ya mau siji tok. Apa? Kelakuan apik. Ya Allah, sampeyan ngelane kelakuane elek. Lah emang wong sakmene kae kelakuane gak nek sing apik. Ora Mas Gocek. Aku ora tau gecek coro lho. Kok gak Masa tau gecek coro. Mak gecek coro niku. Tau ngono bengi iki arep gecek coro. Yo, tembange Iya. sabar buat Sabar. dulur-dulur Jaya Mulya. Ana Megang, ana Intan Budikawa, ana Cak Ucek Warudaya. Ada Kiruni. Ayo. Ayo. Cakra budaya Indonesia. Sabar, bagus. Ora
musik iki pancen gampang nyelike. Angger sinden loro iki mriki diwehi paten. Buntute dikekne mburi iki sindene ben kecilik. Niki rombongan boten to niki. Lho, rombongan tapi kan satru. Sinden iki karo pemusik kan satru. Oh, alah. Mergo pemusike kulino Payu. Heeh. Sidene ora katut. Sinden iki apa-apa payu sinden iki. Oh. Wong lek dong wayang sepino HP payu. Lho, TV payu. Lho dodolan. Mboten menyaya lancar kok ya. Muga-muga kabeh mangke berkah. Amin amin.